Mestino Putu Prabu Sarengger kaget semune para pinisepuh teka beda kelan adat lan beda kelan padatan ingkang wis kelakon sira Putu Prabu Duryudana pasemone sajak kaya wong kagol kogelan atine ning atase jroning masyarakat Sitinggil Binakurata negara Ngastina lah keteka saukaing wujuding pedhi ingkang kinarya adah bondo donya negara Ngastina padha disampar lan kaya-kaya ngibarate nuwun sewu Putu Prabu kaya-kaya wong kentik anakal wekasan ngamuk punggung merga wis ora kuwowo ngampet mubal-babale kanepsun kamurkane Putu Prabu nggih Putu Prabu Duryudana mbok yo enggal-enggalo paring dawuh aja duweni pasemon ingkang kaya ngono ingkang ndak rasa banget gawe ku cemas maning wong tuwa lan gawe wedine para pinisepuh inggih nggih wonten perkawis menapa teka paduka anggir anak Prabu Duryudana nggadahi pasemon ingkang kaya-kaya wong kagol atine ingkang prasasat kaya wong gelo rasane bawi kula suwun paring dawuh sampun ngantos sak mangke damel para pinisepuh nenggo kanthi wekdal ingkang dangu oleh kenthos waru gembal manyor-manyor do nang jungkul ana alas dadi wana nggih nuwun sewu lho nggih Paduka menika Nalendra. Paduka anak Prabu Duryudana menika nggadahi perbawa ingkang ageng. Awit nuwun sewu, Nalendra Ngastina menika tansah dipun ajri dening Sang Para Kawula. Langkung-langkung Nalendra menika pimpinan ujung tombak pemerintahan. Menawi paduka anak Prabu Duryudana kanthi pasmerin kados mekaten nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Kula kinten mboten badhe langgeng. Mboten badhe langgeng nggihipun paduka anak Prabu Duryudana ngayahi jejiban dados Nalendra wonten Praja Negari Ngastina. Pramila ngeman dumateng jeneng, ngeman dumateng asma, lan ugi ngeman dumateng perbawa. Perbawaning anak Prabu Duryudana samangke sampun ngantos ical awit saking pasemon paduka kados mekaten mriku lho nggih.
berkat pangestu karo wayah Bathara Jagat. Pancen leres sing digendikake Yang Bisma. Pancen leres dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Salya. Bilih Ratu Ngastina inggih kula pun Prabu Duryudana. Gelo rasaku. Gelo atine Duryudana. Merga nuwun sewu. Para pinisepuh ingkang sami rawuh sami lenggah wonten mriki. Kula kinten nek sami nyekseni lan pun sami priksa. Pun krasa kalih napa sing ngarasake. Gandeng Putu Prabu wis kersa paring dawuh marata diagi. Putu Prabu Duryudana gelo sababe apa nggih Putu Prabu? Inggih nggih. Angger Prabu Duryudana gelo sababipun menapa? Ingkang Rama ing Mandaraka tak midhanget ingkang dados sabab lan jalaranipun kenging menapa teka kagungan pasemon ingkang kados mekaten. Kanjeng Hyang, ana dawuh apa nggih Putu Prabu? Sayektosipun saknyatanipun pancen estu ingkang patungan dikaken. Bilih Duryudana samrika gelo. Wonten sababipun menapa dene kula gelo? Mangsawang bondo-bondo sing pun padha telas. Brana picis sing pun entek tumpes. Ludes keles tanpa sisa. Playuning bondo mriku dhateng pundi menawi boten tumuju wonten ing Tegal Kurukasetra. Playuning bondo mriku wonten pundi menawi boten kula kanggo ragat perang mungsuh kaliyan para Pandhawa. Kaya-kaya wis ora duwe pangarep-arep Duryudana nganti wani ngentekke bondo negara Ngastina. Kabeh kula kuras, kabeh kula enteki. Bondo Ngastina pun entek ludes kales tanpa sisa. Ning senes kok perkara Bratayuda ingkang pun kelampah ingkang kula gelani babar pisan boten. Nanging kula menika langkung gelo. Kula menika namung gelo kaliyan para tiyang sepuh, para sesepuh lan para punden. Ingkang nalikanipun wonten lelampahan Kresna Duta nalikanipun Koko Prabu Durawati rawuh wonten mriki. Nak yenaken babagan kula masraken napa boten negari Ngastina dumateng para Pandhawa. Senes niku sing kula gelani. Nalika Prabu Durawati rawuh mriki nanjaken lan ajenaken babagan negari Ngastina kundur wonten panguwasipun para Pandhawa. Para pinisepuh kalebet Yang Bisma Rama Prabu Mandaraka napa diri pupur Pandura. Sami saguh sabiyantu kaliyan Duryudana. Ya saguh ragat lahir, ya saguh ragat batin. Nanging nyatanipun apa? Nyatane mung gombal. Nyatane ora ana kasunyatane. Kula ragat perang dhewe. Sing jare wong tuwa-tuwa do arep ngewangi karo Duryudana malah padha ora duweni greget. Sabiyantu maju ning pabaratan Tegal Kurukasetra malah dungen dondone karepe piye. Oh Mas Trama sidam sekaring bawana langgeng. Oh ladalah. Kaya ngono to nggih Putu Prabu ingkang mbok karepake. Iya. Pun yang saiki tak matur ana ngersaning Putu Prabu Duryudana. Aku ki mung arep omong yen to pancen Putu Prabu Duryudana duweni kepepinginan yen to perang Bratayuda bakal diwurungake isih ana wektu nggih. Tegese nalika semana Putu Prabu kuwi negara Ngastina ora gelem balekake ning manguasane para Pandhawa. Wingi barate salah sawijining perkara lan salah sawijining gagasan ingkang sakmengko isih isa diwurungake. Nanging yen to saiki gandeng
kahanan Tegal Kuru Kaseta para wadyabala saka negara Ngastina lan para Pandhawa wis padha miwiti perang. Teges iki wancine pepucuking Bharatayuda. Nggih. Yen ta putu Prabu isih ngeman bondo donya Ngastina, ngendi kamu ingkang kepengin miwiti perang Bharatayuda isih isa dijabel lan isih isa diwurungake. Nanging yen ta pancen para Pandhawa adreng kepengin nganakake lan nglakoni perang gedhe Bharatayuda iki, sak mengko aja wigih ringa-ringa, tak aturi putu Prabu supayane matah. Pone yang ngetal kondo madeg Senopati Suraningriya nerabasing para Pandhawa. Nggih pripun sampeyan ketiga pripun sampeyan ketiga nek pancen Ratu Ngastina gelo babagan kelakone Bharatayuda sampeyan dawuh Duryudana kon jabel ngendikane ora iso boten saged. Kula menika Nalendra ingkang tansah netepi dhumateng darmaning Kanalendran. Sabdaning Nalendra menika kaya sabdaning pandhita, sabda pandhita ratu datan kena wula-wali. Menawi ngantos kula ngorbanke jeneng kula mung perkara donya gaglakan apa lho Gusti. Nanging yen to pancen sira putu Prabu kepengin murungake perang Bharatayuda kuwi bakal ana lereke nggih. Sebab ngene, Poneyang iki isih ngeman kekadangan. Sebab para Sata Kurawa lan Pandhawa iki isih padha-padha turas Barata. Isih padha-padha turas saka pratapan ing Saptawarga. Nanging nek wis malah dadi kahanane kaya mangkene iki, apa mengko malah mung bebangeri? Kurawa ingkang kudune urip rukun bareng karo para Pandhawa, kelakon perang apa ora sedih rasamu nggih? Apa ora lara atimu nyumurupi antarane padha karone sedulur? Padha nganake peperangan padha paten pinaten, apa ora lara atimu? Pripun? Paduka ngendika nek nganti antarane Kurawa lan Pandhawa padha paten-patenan, sampeyan takon kalih kula. Napa mboten lara atine Duryudana? Pripun? Ya pancen mangkono, pancen niku ingkang kula angka. Jalaranipun menapa teka kula adreng ngawontenaken perang gedhe menika. Kula menika namung kepengin gage nyumurupi Pandhawa 5 cacahing glasah ngatang-atang dadi bana. Sing kula tenteni niku mung piantel sartane temandang karya para pinisepuh sing maune dosaku sabiyantu karo Duryudana. Ning nyatane apa ora ana temangane babar pisan, ora guna Duryudana ngopeni wong tuwek-tuwek kaya ngono kuwi. Yayi Prabu, kula aturi sareh Yayi. Kakang Adiwati Karna minggah wonten ing Praja Negari Ngastina wonten wigatos napa? Amit pasang kali mantabe Yayi Prabu. Nuwun sewu. Kula midhanget pirembagan capet-capet kula mireng. Saking sak ngandhaping sitinggil binaturata kula wau antawisipun Paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang nyuwun dawuh iga partikel pamrayogi dhumateng para sesepuh. Nuwun sewu. Miturut pamanggihipun ingkang raka ing ngawangga kok badhe mboten wonten prayoganipun. Liripun kados pundi? Badhe mboten wonten prayoganipun menika tegesipun sakmangke kula nggadahi go partikel bilih para pinisepuh ingkang sami ngendika menika mboten wonten kasunyatanipun lan mboten wonten ginanipun.
Jalaranipun menapa? Cobi to. Menawi kula matur kasunyatan ingkang estu paduka piyambak nyumurupi kasunyatan menika tartentu gi badhe sarujuk dumateng aturipun ingkang raka ngawungga. Cobi kula aturi menggalih. Para sesepuh ingkang sami rawuh ingkang sami lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Ing awalipun antawisipun wonten ing wanci sakderengipun perang ageng menika lumadi. Para sesepuh pengin nyengkuyung sartanipun badhe sak biyantu marang bata repotipun para Satakura nggih badhe nglampahi perang ageng Bratayuda. Ning kasunyatanipun malah ngendondoni manahipun Paduka Yayi Prabu Duryudana. Leres panjen mekaten. Lah menika nuwun sewu. Sayekti para pinisepuh, para sesepuh, para punden ingkang sami lenggah wonten Praja Negari Ngastina menika sejatosipun namung ngeman dumateng kekadangan, ngeman dumateng kawontenan. Nanging ing antawisipun samanggih Eyang Bisma lan sedaya para sepuh ingkang mapan wonten negari Ngastina menika badhe sak biyantu wonten repotipun ingkang rayipun Duryudana. Lho la iya ning mengke riyen para sesepuh para punden mriku namung ngeman dumateng kekadangan, ngeman dumateng bandha donya arep titelé Brahmana. Nanging yen to anggone kepengin mulungake perang Bratayuda kuwi ngeman nglawan kekadangan menika teges tasih Brahmana ingkang gadhahi penggalih babagan kadonyan. Salajengipun cobi to para punden menika ingkang dipun damel piandel sing dienggo garan menika rak mung perkara anggenipun ngeman dumateng Trah Barata, ngeman dumateng para Pandhawa lan Kurawa. Nanging nuwun sewu sejatosipun menika para sesepuh ngendika kados mekaten menika namung nutupi dumateng lorekipun, namung nutupi dumateng karingkihanipun lho Yayi. Awit nuwun sewu para sesepuh menika menawi badhe tuwengkar karya, badhe temandang maju wonten ing pabaratan Tegal Kurukasetra. Kadosta Eyang Bisma, kadosta Rama Prabu Mandaraka lan Bapa Remban Durna. Menika menawi badhe maju wonten ing pabaratan, raganipun sampun sepuh. Kadigdayanipun menika sampun suda, sampun benten kaliyan nalikanipun taksih mudha rumiyin. Karna cangkemmu menenga panes maning jajalanat sukertaning bawana iblis lanat. Nek kowe ming sak pejagong adu arep karo Ratu Mandaraka, kowe ngoman-oman dapurku ora apa-apa karena ning gandeng iki ngembet marang kanan sak negara Ngastina. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora kowe ngempetmu bal-babal ing kanepsonku. Kanjeng Rama Prabu Mandaraka badhe nyangkal aturipun ingkang putra ngawangga. Nggih. Paduka mboten badhe narimaken menapa ingkang sampun kula aturaken. Nuwun sewu lho Rama Prabu. Ingkang kula aturaken menika kasunyatan napa wontenipun mboten kula tambah-tambahi, mboten kula kurang-kurangi. Iya, menenga. Aku tak omong sik. Aja sak geleme dhewe. Aku ngerti nek kowe iki pinter, aku ngerti nek kowe iki wong sing duweni kapinteran linuwih tinimbang liya-liyane. Jalaran anakku mantu ing ngawangga kuwi pancen mantuku sing paling tuwa dhewe pikire. Arak yo ngono to. Iya. Mbok menawi mawon mekaten. Lah yo. Ning ngene Karna, pintermu ki ora mbok nggunakake srana kabecikan, ning pintermu ki mung tok nggo mintri malang sak pepadane. Jalaran kowe ning kene nek kowe ngelek-elek karo wong tuamu, karo mara tuamu ing Mandaraka ora dadi ngopo, ning kowe wis ngembet asmane wa Penemban Bisma Ketal Kandha.
Yen to sing mbok elek-elek ki mung aku ora dadi ngopo. Aku ikhlas nilala gawa lahir lan batin. Nanging sing to elek-elek ki pepundenmu dhewe. Kamangka kuwi dadi pujangganing negara Ngastina. Kowe uga ngelek-elek karo Begawan Durna. Kamangka Begawan Durna kuwi dadi gurune Pandhawa, Begawan Durna kuwi ya dadi gurune Kurawa. Lah kowe iki ya dadi muridé Begawan Durna. Lah kok kowe ngelek-elek karo gurumu dhewe terus karepmu kepiye? Karepmu terus kepiye? Ana kanan kaya ngene kowe jare derajatmu senopati kalungguhanmu ning kene iki senopati sing panggaweanmu nentremke kanan praja negara Ngastina. Lah kok ora ana nyatane kowe malah nyucuh malah ngluputke karo sing tuwa-tuwa. Kamangka rak wong tuwa-tuwa kuwi rak pantese rak mung menehi pituduh menehi pitutur sartane menehi ular-ular dawuh karo sing luwih enom. Kowe sing luwih enom ki sing ngecake panggaweane ora kok malah kaya ngono. Nggih putu Prabu lan anak Prabu kula aturi sare. Tak kira nek mung kanggo padudon. Kamangka iki kahanan perang gedhe kaya ngene. Ana ing Tegal Kuru Kasitra wis wiwit padha gegempuran perang. Surak mauran manengker gumuruh wis diwiwiti dening para wadyabala Kurawa apa dene saka negara Ngamarata. Putu Prabu Duryudana wonten paring dawuh Kanjeng Hyang Bisma. Tinimbangane iki mengko mung dadi darebdah. Sing perang dudu Pandhawa karo Kurawa nanging sing perang mung malah pujanggane Kurawa dhewe. Wis ya nggih padudon dipunggel semene wae. Lajeng kersanipun Kanjeng Hyang ing ngetal kandha kados pundi? Seksenana Putu Prabu lan ana Prabu ing Mandaraka apa dene Begawan Durna lan kabeh wae ingkang padha lungguh ana ing kene. Seksenana kalamunta dina iki pun yang jaluk dipalilahi Putu Prabu Duryudana. Pun yang madeg senopati, madeg suraning driya, nerabasing para Pandhawa nggih. Jagat pangestunggal larang ngaten tinimbangane mangke mung saya kendhu otot bebayune Duryudana mlayu ngaten pancen estu temangkan karyanipun para sepuh para pepunden wonten negari Ngastina saged kula gemi lan saged kula pitados. Ya marata diaki seksenana wektu dina iki aku njaluk wadyabala sak cukupe supayane budal ana ing Tegal Kuru Kasitra nanging tak jaluk wadyabala ingkang pune yang kanthi mau aja ana nganti ingkang padha temandang yen to durung nyumurupi sepisan gumlundhunge mestakane Begawan Bisma ping pindhone aja pati-pati ana wadyabala ingkang budal yen to durung bisa ngalahke Angger Prabu Mandaraka apa dene Begawan Durna sabab aku njaluk Durna kelawan anak Prabu Mandaraka dadi sena pengapiting Sang Begawan Bisma. Semanten ugi kula Yayi Prabu. Kula mboten badhe temangkar karya, mboten badhe temandang, mboten badhe majeng wonten ing Mahabharatan. Menawi dereng nyumurupi ketemper yudanipun Kanjeng Hyang Bisma, Karna. Cangkemmu kon meneng kok ora iso. Wis nggih wis sing sareh ora dadi ngopo. Wah nuwun sewu. Kula menika ngeman malah tiyang sepuh kados Paduka dipun uman-uman kalian bayi wingi sore kados ngaten. Kowe iki anggepe kepiye? Dumeh enom kok terus ngangah-angah.
nama kowe ampu kowe pinter kowe ora bakal wani mateni karo maratuwamu kaya aku iki lho maratuwaku dhewe tak pedhang cengele rumangsamu apa sampun kantos wonten paduton malih ingkang kula suwun kula namung kepengin nyawang kados pundi kridhanipun Hyang Bisma yen mangkono wektu dina iki tak jaluk pangestune Putu Prabu pun yang bakal budal manjing ning Tegal Kurkasitra Nabasik para Pandhawa nggih ndherekaken Kanjeng Hyang Sembahku Prabu Mandaraka ngendhek kelawan lakuku ana apa? Mangke riyen penemban. Saderengipun para sata Kurawa bidhal wonten ing Tegal Kurukasitra, kula menika badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa babagan apa? Mangke riyen. Sejatosipun ingkang apik menika ingkang pundi? Lho, tegese antawisipun Kurawa kalian para Pandhawa menika ingkang sae Pandhawa menapa ingkang sae menika Kurawa. Lho sik. Teka Angger Prabu duweni panemu ingkang kaya mangkono sababe apa? Lho mangke riyen. Pandhawa menika kondang satriya ketetekan suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika kondang menawi Pandhawa menika. Iya sik. Citraksi ngisruh ae. Piye sengguni? Mboten. Pandhawa kuwi kondang satra ingkang jujur, satra ingkang ora tau tumindak dosa. Lah Kurawa menika
saben-saben dintenipun wontenipun namung royal ngujo marang mobal babal ingkang nepsun. Lah wonten perang Bratayuda sak mangke sinten ingkang badhe manggih pejah ingkang utama? Mengko dhisik nggih. Ngene tak jarawani. Perang gedhe Bratayuda kuwi dudu kok perang ampyak awur-awur, dudu kok perang ingkang ngrebutake derajat pangkat kalungguhan bondo donya lan sak manunggalane. Nanging perang gedhe Bratayuda kuwi pancen wis dadi kewajiban lan wis dadi kodrating jagat. Sing duwe gawe perang Bratayuda kuwi sing duwe gawe dudu Pandhawa lan Kurawa. Nanging iki jangkaning jagat. Teges ning perang gedhe Bratayuda mengko iki wis ora ngrembug babakan nista madya lan utama wis ora kanggo. Nanging bakune jroning perang gedhe Bratayuda kuwi anane mung sapa sing utang kudu nyaur, sapa sing nyilih kudu nganggo, sapa sing gawe bakal nganggo. Lan sapa sing nandura kudu ngunduh. Mula kang saka kuwi ndak kira putu anak Prabu Mandaraka dhewe ora bakal keweran babakan perang gedhe Bratayuda, ndak kira wis iso mangerteni. Nalendra mbok marwa sing sang Katri Gumulung pangrembak ing wadya. Walah menawi ngaten badhe wonten lampah ingkang ageng. Lah nggih to nggih. Perang ageng menika mboten ngawur tatananipun. Ya mula kang saka kuwi sengkuni kula wonten paring dawuh penemban. Mala ta diage ketapna para wadyabala saka negara Ngastina sak cukupe. Para satokura kinen maju ning Tegal Kurukaseta. Inggih nyuwun pamit madal wasilan. Sikra bidal umaman pirama.
budal Tegal Purukasena budal pamoring sukma sinumaya winasya ing kasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning larana taleng saking ya jagat pangestu para wayahu Bathara jagat Dara jletheng kakangku apa Arjuna kula wonten paringat dawuh Koko Prabu ngendhek kelawan lampah kula lanjeng ngandika paduka Kanjeng Koko Prabu anggenipun badhe nyumurupi kridaning para wadyabala saking negari ing Amarta mengsah Senopati negari Ngastina inggih menika Poneyang Bisma ing ngetal kandha teka samangke Kanjeng Koko Prabu ngendhek kelawan lampahipun ingkang rayi sakloron wonten paring dawuh punapa Kanjeng Koko Prabu Sridhang kakangku yo ana paring dawuh apa teka samangke lakune Arjuna lan Werkudara mandheg ing tengah dalan ngosike to Arjuna kula wonten maring dawuh ndak sawang wiwit sira Yayi budal saka negara Kamarta ana ing sak tengahing glangkung pun Kakang nyumurupi cahyamu kok kaya wong ingkang duweni rasa tidha-tidha cahyamu kok pindhane kaya wong duweni rasa mangu-mangu apa gelo atimu Dimas nun mangke Koko Prabu sayektosipun ingkang rayi menika mboten gadhahi raos punapa-punapa jalaran kula sampun saged nampi kodrating jagat bilih para Pandhawa kedah nglampahi perang gedhe menika kowe aja ngapusi karo Ratu Ndarawati lho mboten kula menika jujur kula matur menapa wontenipun jalaran kula menika namung samapta ing gati saweging diri jalaran para Jawata sampun paring kodrat dumateng para Pandhawa bilih kedah nglampahi perang gedhe Bratayuda. Kowe arep ngapusi karo Ratu Ndarawati ya ora dadi ngopo. Ning nek iki mengko janji para Pandhawa ketemper yudane nggone mungsuh kelawan Senopati ning negara Ngastina ya kuwi ora iku jaba mung Hyang Bisma aja nyalahke pun Kakang lho. Kamangka pun Kakang iki dadi pujanggane para Pandhawa. Kurawa kae uga duweni pujangga ingkang aran Patih Sengkuni. Lah Sengkunine Pandhawa ki ya pun Kakang iki. Mula mengko nek ana perkara apa-apa aja ngasi ngluputke karo aku. Aku gah melu-melu perkarane.
Inggih Koko Prabu kula kemareng badhe bloko. Lah rak ngono rak ya kepenak. Inggih. Sejatosipun kula nyuwun sewu. Babakan perang ageng Bharatayuda ingkang badhe kelampan menika sareng kula penggalih, sareng kula pitang, kula gelar lan kula gulung. Ning atasipun para Pandhawa mriku namung kepengin badhe pados kamulyan tuwin kamenangan. Inggih menika menawi para Pandhawa menang badhe ngukum negari Ngastina. Nanging kenging napa mawi kedah mawi ancik-ancik dhateng para pundhen. Kadosta Kanjeng Hyang Bisma Ngetal Kandha, Bapa Penemban Durna lan para pepundhen sakmangki langkung-langkung para Sata Kurawa mriku taksih kadang para Pandhawa. Duh Koko Prabu menawi ngantos kados mekaten lampahipun lan kawontenanipun anggenipun para Pandhawa nglampahi perang ageng Bharatayuda menika sakmangke ketingal anggenipun kejem, ketingal anggenipun wengis, anggenipun murka ngangsa kepingin badhe gayuh kamukten negari Ngastina. Sakmangke Koko Prabu menawi langkung prayogi kula nyuwun perang Bharatayuda dipun wurungaken kemawon Koko Prabu. Kakyat risang kapirang urinangkul kinembek kempit dosang reptaning bangono. Walah dalah Arjuna wonten maringan dawuh dadi kaya mangkono. Dadi sing mbok ajab saben wanci babakan perang gedhe Bharatayuda iki kowe mung ngarep ngiyup sartane mung ngarep ngukup kamenangan baline negara Ngastina. Mikirmu mung tekan semono. Mikirmu apa mung kaya ngono? Coba aku tak omong tak takon. Yen panemumu kaya ngono, kowe kleru Janaka, kowe kleru. Kowe aja banget-banget anggonmu kepengin ngarah baline kamukten negara Ngastina aja. Yen kowe ngarep-arep kamukten, kowe ora bakal entuk mukti ning negara Ngastina. Yen kowe ngarep-arep kaendahan, kowe ora bakal entuk endah ning negara Ngastina, kowe ora bakal entuk kaendahan apa-apa. Sebab sing bakal mbok gayuh lan entukmu nggonmu menang perang gedhe Bharatayuda, entukmu kuwi eneke ming gelo, atimu ki ming gelo, eneke ming kagol, sartane kowe mengko ming ngresula. Mergo ngene, umpama ngasi iki mengko kowe menang, menangmu iki mung nyumurupi kraton Ngastina sing kothong, sing kosong, sing kumplang, sing ora ana apa-apane. Mergo bondo negara Ngastina iki wis entek. Wis dientekke karo Prabu Duryudana kinarya ragat perang. Lah nek kowe nganti menang iki mengko sing mbok kukup kuwi mung para waranda, para jompo, bocah lolo, wong cacat. Kowe mapan ning negara Ngastina mung krungu tangise wong wadon pating jlerit, tangise bocah pating clenger. Do sambat goleki bapakne, ibune sambat goleki bojone. Kuwi sing bakal mbok entuke nek kowe menang. Inggih. Ning elinga ya Janaka. Nek kowe gelem tumindak kanthi ikhlas, kowe gelem tetulung sartane kowe bakal gelem ngopeni marang wong-wong kaya ngono kuwi mau, kowe bakal antuk mustikaning urip sing durung tau mbok prangguli kanugrahane sadurunge nggonmu nglakoni urip. Bali meneh kabeh iki wis kodrating Gusti yen to Pandhawa ki dadi duta ngilangi angkara murka ingkang mapan ana ning negara Ngastina. Ya kuwi para Sata Kurawa sing ngutus kowe iki dudu kok pun Kakang. Sing ngutus Janaka, sing ngutus Werkudara lan para Pandhawa dudu kok aku, dudu kok Nata Ndrawati ki babar pisan dudu. Nanging sing ngutus kowe kabeh kuwi pancen Gusti kang karya loka, Gusti sing mangerteni kelawan kahanan apa ingkang sejatine bakal dirasake karo para Pandhawa. Janaka wadene Werkudara mangkah anggro sesumbal mawalindo bumi goncing gumaludo kuntara ketuk
waludha kuntara katok lumembang penyu kanggo mambang Dengantos paripun sami Balwacana Raga semanten Nata Ndrawati paring jalokan ingkang rayi Sang Raden Arjuna tinampi dening satra ing Madukara dumadahan ingkang sami barisaning para wadyabala nenggih putra ing Wirata Sang Raden utawa Raden Prasangka cipta rengganira nggih Putu Prabu aku ingkang prapta nggih Boten mangling rawuhipun Kanjeng Hyang Utara lan Kanjeng Hyang Prasangka ya nggih Putu Prabu ya Kaki Prabu Ndrawati Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya nggih kula Janaka tak tampa Kanjeng Hyang Prasangka kula ngaturaken sembah kula kunjuk ya nggih kula Janaka pun Hyang tampa nggih mangke Kanjeng Hyang damel kaget sutanipun ingkang wayahing Ndrawati teka rawuh wonten mriki wonten wigatos menapa Putu Prabu wonten timbalan yektine nalika Kaki Prabu Ndrawati purna ngayahi gati dadi dutaning para Pandhawa sawaning Prajanagara Ngastina lan wis entuk kasil yen to perang gedhe Bharatayuda bakal kelakon sebab Ratu Ngastina ingkang Jugeng lan Adreng ora gelem balekake negara Ngastina. Nalika semono pun yang wis matur sartane pun yang wis kandha yen to besok lamun to perang gedhe Bharatayuda kelakon aja pati-pati ana senopati ring Pandhawa ingkang maju yen to pun yang sakloron durung gugur ing palagan. Lah, kamong iki titiwancine nggih. Wis tumeka titiwancine poni yang dina sak mengko kudu maju ning pabaratan jalaran ngelingi marang labane para Pandhawa Puntadewa Werkudara ingkang dadi jagal Balawa lan Arjuna ingkang dadi Wrahatnala poni yang iki rumangsa lara ati yen ora iso males budine para Pandhawa mula kang saka kuwi poni yang jaluki dipalihake Kaki Prabu Ndrawati supaya ning wektu dina sak mengko aku ingkang bakal ngalahke kelawan Begawan Bisma. Ridho mawara mangawara urahan tengaraning ajurit gong makuru kongso Nun sewu Kanjeng Hyang mboten kateges kula mboten badhe ngeparengaken mriku babar pisan mboten monggo menawi paduka badhe sakyantu dhumateng para Pandhawa nanging menapa pantes menapa sae lan menapa trep menapa sak trepipun ning atasipun sing andika Kanjeng Hyang mriku ingkang dados sesepuhipun para Pandhawa teka sing tuwa maju dhisik sing enom durung temandang lho apa-apa ki rak kudu ndhisikke karo sing tuwa ta Kresna. Lho lah nggih lan ning nuwun sewu. Wonten mriki menika mboten gagas babagan yuswa. Menika babar pisan mboten nanging namung trepipun lan pantesipun menika ingkang muda ingkang nom riyen kajengipun ingkang maju ben. Kowe arep menging kelawan pun Hyang.
ngono. Bonyang iki wis ngantepi sumpah prasetyaku yen to aku ora males budine para Pandhawa. Tetel kasatriyanku, semono uga aku nggih Kaki Prabu. Ya inggih sampun. Menawi ngaten kula namung kantun nderek kemawon. Kula namung sendika dawuh jengandika Kanjeng Hyang Utara lan Kanjeng Hyang Wirasangka. Yo, yen mangkono nggih. Aja ana wadya boleh kang padha budal. Pune yang sakloron wae sing bakal nebak barisane para Satya apa dene Begawan Bisma kae. Ngatos-atos Kanjeng Hyang. Yo. Pune angger Arjuna wonten maring adawuh Dara crita kakangku apa aja mung meneng wae aja mung pendel wae kae pepundhenmu inggih marata diagi awat-awatana yen to mengko ngasi ketemper yudane mungsuh Begawan Bisma Arjuna apa dene Werkudara ingkang kudu maju ning pabaratan yo wis tak dawuh sidang kakangku inggih Koko Prabu nyuwun pamit mantal Mas lan Koko Prabu Suramarata Jayamarata mbayan padha-padha ayo. Amuk wong Astina, amuk Senopatine Kurawa. Ora pangling Kakang Premban Bisma. Ih lah dalah. Lah kok teko malah ing atase sing duwe gawe perang Bratayuda kuwi Pandhawa. Sing maju lah kok teko ora pangling Yayi Raden Utara. Ora sakekan bebangal wong tuwa ora ngerti becik kowe wong tuwa ora mikir parat kudune derajatmu brahmana kowe iki pendhita kudune ngeman lan ngelekke karo para sata Kurawa luwih-luwih Prabu Duryudana sing adreng kepengin kanake perang Bratayuda kepengin nyumuruhi patine putu-putuku para pendho kowe ora ngelingake kowe malah meneng wae walah Yayi Utara tak elingke dikaya ngapa yen to pancen wis diniati lan wis adreng tak kira ora bakal bisa kelakon nggone Begawan Bisma murungake kelawan perang gedhe Bratayuda yen to wis kaya mangkene kahanane Begawan Bisma gelem ora gelem belani bumi wutah gedhe putuku ya putu Prabu Duryudana ayo aja mung kowe nanging Pandhawa kae Werkudara kon tekan kene. Aku najan tuwa nanging nek kon ngladeni bocah-bocah nom ya isih wani sartane isih kuat. Sing dadi nyatane wae ora minggat saka karep aku lakon sirna margalayu Singalena Marateng lalis Yayi Raden Utara.
wong tuwa mungsuh sing enom ya isih wani. Awas kowe. Oh ayah. Sambat kowe wong tuwa. Ngono rada maju kok lempah. Pati kok. Oh. Pati. Aduh. Aduh. Wah. Yo. Wah. Aku suruh merotol Pak. Wah. Parah. Parap perang gede kaya ngene Bratayuda kuwi nggunakake pernatan kudune perangi jen do ijen lah kok kowe keroyokan ora pangling mratsangka dasar Karanyata ayu walah kok kowe pancak marajang perbatang narajang wewaler perangmu keroyokan perangmu ngawur perangmu ngisruh wong tuwa kok kian luwes sewu Kakang Prabu Begawan Durnawi cobi ta mangsawang nika mang pringsani ning atase wonten madyane perang Bratayuda menika mboten parang keroyokan peraturanipun ingkang sampun dipun serat wonten ing buku apa 1001 malam rumangsamu apa ingkang sampun dipun serat lan ingkang sampun dipun sepakati jroning perang Bratayuda mriku mboten kepareng keroyokan mboten dipun keparengaken perang 1 mungsuh 5 utawi sampun dimrusani 1 mungsuh 5 menika geng-beng wonten game menika terus sirmu cobi ta menapa adil ning atasipun
Wah penemban Bisma mriku namung ijen mungsuh utara kan Prasangka mriku napa adil? Walah, pancen iya Begawan Dura. Walah. Utara Prasangka kuwi mbelani karo para Pandhawa moko sing gawe aturan pernatan perang gedhe Bratayuda ki rak mung Pandhawa. Inggih. Lah kok kae teko dadi gawe aturan dhewe ditrajang dhewe kae karepe kepiye? Prayoganipun kados pundi? Durna wonten maring adhawa yen to penemban Bisma mungsuh wong loro kae mung ijin mengko Tan Wurung ngomong bakal kasoran kridane keparingipun kowe mundya jemparing aku ya tak mundi jemparing nyijeding utara karo Waratsangka dimen gugur sirna warga layu inggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Salya. Suramarata Jayamarata Bisma Begawan Bisma kowe mungsuh putra Wirata tak ajar kok malah teka kowe ora mapan ning Tegal Kurukshetra karepmu piye Kurawa Senopatimu wong ringkih Senopatimu wong jiring getih Wediwati Senopatimu wong weden ora wani ngadepi anak Wirata sing keroyokan mati aku. Ayo, amuk Suramarata Jayamarata. Kurawa tekano kene mungsuh anak Wirata. Bisma, aja minggat. Kakang Mas Utara. Kakang Mas Utara. Lagi Kakang Mas lakon teko Cinandika sampun kapupuing Rana Madyaga dening pabaratan kamangka niat kula lan niat panjenengan menika namung badhe males budinipun para Pandhawa. Kakang Mas sampun ngantos kula dipun tilar sampun ngantos kula ijen wonten pabaratan. Bisma aja kaya wong jiring getih wedi mati. Anak Wirata durung entek. Anak Wirata isih puku mati aku. Kapupuing Rana Madyaga Satra kalih Sang Raden Utara Raden Waratsangka nalika semantring mlajar saking tebyan gesang kula Petruk
Aku dadi kaya ngene iki aku piye to? Pak iki piye Pak? Dirokti petonge. Jekan. Iki Pandhawa urung ngetoni Senapati to Le. Keparengipun Pak, keparengipun Pak. Terus karepmu piye, Mir? Ngamangka ndaramu ing Wirata sakloron wis gugur ning Tegal Kurukasetra. Matura ana ngersaning ndaramu Ndaraseta. Saiki panjenengane tapa ning Gunung Sokarini. Aturna apa sing lumadi ning Tegal Kurukasetra lan aturna nek adine sakloron wis kapuping rono Madyalaga ana le goncang kancing langit kelap-kelap katon lir kencang ngengal serisang mawe gandrung ngestaken dawuhipun Bapak Semar Badranaya ngestokke dawuh Pak ngestokke dawuh Mir prepekana neng Gunung Sokarini Gunung Sokarini ngerti to ora ngerti ra Gong ngerti Gunung Sokarini serahe Gunung Kidul mangsamu kok ora ora usah kesuwen wis dipunggul semene ledho kegejekan petuk ana ndaramu Ndaraseta to le mareka den prayekna sumuriris sumuriris seka bali tutyane kantayane Trisuna Purnama sasi mawara mangawara-wara-warahan tengarane ngajurit gong magara gongsa wala piye nek wis kaya ngene iki enek wong tapa ya arep tak gugah oh ya bualange watu wae ora ngene mangsa ora dadi rumangsane apa golek kerikil kene wo la iki rada gedhe weh bangsat wah paning jajal harus taning paning pilis lanat sapa paning gugah macan turu parat ing atas aku ki lagi tetapa brata ning sak lenggeng Gunung Sokarini lah kok malane wong bandem watu raine Aladen seta rumangsane apa parat nek ndi we sing bandem aku meneh ndi si anjir ora tekan kene pecah ndasmu kowe. Apa?
Sing bandem niku kula. Petruk sing bandem ra iku mau. Nggih. Apa ora ana cara sing luwih sopan sithik? Kowe nggugah karo bendara kok sak geleme dhewe. Bataku mbok antemke ra iku. Lah mengke kula ajeng njabut wulu cumbu, mengke ndak entek wong pun kula jabut bola-bali ya nggih to. Nah mengke nek kula ajeng jabut sing mriku mboten rukul meleh. Terus kula bingung niki. Lho lah iya lah ning karo bendara ki sing sak trepe. Lho lah nggih, kula niki nggih pun sak trepe. Empan papanmu ki gunakno, kula nggih gunake empan papan. Ngaten. Niki pun senes wancine dolanan, niki pun senes wancine sembranan. Petronapa ngaturaken ketiwasan. Piye? Perang Ageng Bratayuda pun dumadi. Terus Senopati Ngastina sapa? Senopati Negari Ngastina ingkang madeg wonten ing madeg Suranindra wonten ing Tegal Kuru Kasetra inggih menika pun Begawan Bisma. Lho, Kakang Penemban Bisma nggih. Terus Senopatine Pandhawa sapa? Senopatine Pandhawa ingkang majeng ingkang rayi kekalih Ndara Utara kalih Ndara Prasangka. Banjur sapa sing menang? Ora wedi. Wedi piye? Nah kula matur sampean mesti sampean duka. Ora, aku ora duka. Watone kowe matur apa eneke? Aja mbok tambah-tambahi, aja mbok kurang-kurangi. Nggih, nggih. Ingkang rayi kekalih anu gugur Ndara. Piye? Ingkang rayi kekalih Ndara Utara kalih Ndara Prasangka gugur wonten ing pabaratan Mula Keparat. Ora ndek derajat pangkat sak pecandase mau-mau kan. Rumangsane apa? Oh lah. Ana mong ngarep ngomong apa enake jare ora nesu ya sidole nesu. Ah, pripun nek pun ngeten iki to. Maju. Ayo, maju. Mundur. Setan piso. Walah keparat tenan, wah edan mati tenan. Walah anak Ratu Wirata kok brangasan. Walah pancen bedagalan. Terajangane kok kaya jaran nucul bedal-bedal sageleme dhewe ngamuk punggung Tegal Kuru Kasetra. Walah keparat wong tuane wae nek perang ora ngasih kaya ngono. Lah kok anake biayaan. Ibune tak kira ya ora galak kaya ngono kok anake kaya ngono ki turun sapa janjane. Kok gawe udu anake Prabu Matsungapati. Lah mbuh. Cangkeme sapa mau? Ora ngaku kepruk goto pecak nawa mutar kabeh. Ora pangling sing madeg Suranindra ning Tegal Kuru Kasetra. Ora kejaba mung putra ing Wirata sing jenenge Setawa lah.
Ya mung trajange kok kaya wong ora duweni tata krama, trajangane kaya wong ora duweni subasita, trajangane kaya mendem. Trajangane sak geleme dhewe. Dumeh ngerti adine sak kloron wis padha modar, wis padha nglasak ngatang-atang dadi batang. Lah kok dadi sak geleme dhewe tumindake. Raden Seta. Sawangen iki putra ing Mandaraka Raden Rukmarata. Aku nglepasake jembaring kener dadamu ora sirna margalayu aja takon dosa kowe parap. Mati dereng aku kowe. Amuk Suramrata, Jayamrata mbayan padha-padha. Begawan Bisma kon tekan kene. Wah. Sopo nyawur pasir iki, Mas? Cuthik kok disawur-sawurke iki karepe piye? Wola. Ora pangling kaya anak Mandaraka rusuh trajangane. Bola-bali kok nek bayi wingi sore. Urung iso mikir, urung iso tangkal temangkar pikire, urung iso ngasah budi pekertine. Wis andang kesusu rabi ya kaya ngene iki. Walah. Yo, aku arep nyoba, tak ecene bocah kae. Mati dening aku kowe. Wong iki nek mung arogan ning ngarep ngangah-angah sombong kaya ngono anggak watekanmu mungsuh pusakaku mungsuh pusakane Raden Rukmarata sirna margalayu. Pandhawa iki lho delok senopatimu wis kapupuh ngrono Madyalaga. Ora mangsane apa anggepe apa? Wong Astina deloken endi wae Mbah Bisma mau. Kon delok Nyenopati iki kaya ngene iki carane, ora kok sithik-sithik mundur, sithik-sithik larat. Anggepe apa ora guna lek dadi Senopati. Modar kowe. Rumangsane apa? Wong bayi wingi sore arep nyepelekke karo wong tuwa sing wis buntas kawur kowe. Cuthik kok disawur-sawur. Mati dening aku kowe parat. Rumangsane apa? Aduh kira anakku Rukmarata. Anakku anakku, walah, wis tak omongi to nggih, nek ora entuk idi pali ae wong tuwa,
Aja sak geleme dhewe, aja mung nuruti marang kanepsonmu, nggonmu kepengin maju ning pabaratan. Iki dudu perang bahen-bahen, dudu perang ampyak awur-awur. Bratayuda iki perang suci. Lah kok dadi kowe kapuping Rana Madyalaga. Parat Seta. Raden Seta. Kowe wis mateni anakku, wis ngilangke nyawane anakku. Utang nyawa saur nyawa aja minggat lho. Sumubang Yawangarana kadenetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanikara sagetra nikidung neng hakong lir wuwu sing bene panca malah ora pangling putra Wirata Yayi Seta dasar kepara nyata Kakang Praban Bisma. Ayo kowe wis wani mateni adhiku sakloron. Kowe kudu wani nyaur patine adhiku sakloron Yayi Utara lan Yayi Wrajanga. Lah kok dadi trajangmu kaya mangkono, ngubal-ubal pusaka kowe ngoman-omanke kadigdayan. Wadyabala saoke-oke saka negara Ngastina tebak mundur karo pengamukmu Kokyan Cangkem Parat. Mati kowe tumangsane apa wong mate disakno. Panten Jawah kalenggak Sang Senopati Agung nenggih Sang Maharsiwara Bisma ingkang taman pusaka Gada Kyai Pecat Nyawa kagunganipun Sang Raden Seta. Sang Resi Bisma dawah aning gisi ing kali Gangga ya kang sinebut Bengawan Gangga sangedenira ngrantes ngresula nenuwun marang purbaning Gusti ingkang wus abadan sukma. Nalika semanten mandeng ciptaning Sang Resi Bisma nenuwun pitulungan saking para Jawata nenggih ingkang wus abadan sukma nenggih ingkang Ibu Sang Bathari Gangga. Laruta sangking kutha Sang Guru kula ya namo tusa Sang Sri kira anakku Dewa Brata
Lah kok teko dadi kedarang-darang lelakonmu kaya mangkono ya, Ger. Aja pati-pati kowe kalah nggonmu milani para sata Kurawa. Pun ibu ya Dewi Gangga ya Bathari Gangga. Maringi pusaka kelawan sira Bisma Dewa Brata. Pusaka iki bakal yen to tumamana dadane Raden Seta bakal sirna Margalayu ya mung kanggone mung sepisan wektu wae ya, Ger. Aduh Kanjeng Ibu. Minggat nganti wong tuwek mau. Hei, wis mau. Walah kok dadi anggak kaya mangkono. Wewatekanmu Putra Wirata. Sawangen yen to Begawan Bisma wis kaya ngene iki. Yen to aku wis nyekel pusaka Kyai Pamungkas. Aja kok jamak lumaring menungsa. Nadyan menungsa didaya wae mesti bakal sirna Margalayu. Ya jemparing tak lepasake bakal dadi serana nggonmu bali sowan ngono ngayunaning Gusti Kang Karya Loka Raden Seta. Oh Pendhita tuwa bangka tuwek keklek amikir mungsuh sing enom kene parek ora-orane aku kalah mungsuh dapur Amursi Bisma mati aku. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang sapa matu sarining tawang Begawan Durna kula wonten dawuh Premban kaya ngono kae wong ki yen to mongko kan sesumbar ora wurung ngomong malah bakal kewirangan kaya sing jeneng Seta kae. Oh, lole. Mula kula mriku mboten gadhahi ambisi kok Premban. Iya. Ndek kekayuan mriku nggih kena ning ampun ki aja terlalu ambisi to. Engko nek terlalu ambisi mesake liyane terus apa-apa kok manut karepe dhewe. Niku mboten prayogi Premban. Iya. Disawang wae. Wis telu senopati ning Pandhawa sing kapuping rono Majalaka. Coba Pandhawa arep ngetoni senopati sapa? Mangga kula
Derekaken anggenipun ningali kontenipun para Pandhawa ten Tegal Kurukasetra penemban. Marekaden prayitna sumuri reseka balik Kakang Semar kula sinuwun Kresna apa Kakang Kakang Semar kula sinuwun wes iku mah rampung-rampung wonten dawuh sinuwun Ndarawati wis telu senopatining Pandhawa ingkang kapuping rana Madyaloka. Ha nggih. Merga sangka Resi Bisma ingkang ampuhe kagila-gila. Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Nek wis kanane kaya ngene iki terus kepiye Kakang? Banjur apa ingkang kudu ndak lakoni supayane bisa ngundurake barisaning para Sata Kurawa ingkang dipandhegani dening Hyang Bisma? Kula tak cerita nggih. Penemban Bisma niku mboten isa dikalahke kalih sinten-sinten. Merga nuwun sewu, sing jeneng Dewa Brata niku riyen nom-nomane Bisma. Wah, niku gurune wong manah. Ngono Kang. Nggih. Mboten enten sing isa ngalahke skill olah kridaning jemparing saking Dewa Brata niku. Arep titi sing dewa mboten iso ngalahke. Arep umpama aku sing maju banjur aku Triwikrama. Apa kira-kira iso ngalahke Kakang? Lah, cetha mboten. Loh, banjur apa keringkiyane Hyang Bisma? Keringkiyane Bisma niku nuwun sewu. Siji nek diomongke ming saru janjane. Nek diomongke ngisi-isini liyane. Keringkiyane Bisma niku wong wedok jenengan. Loh. Apa iya? Ampun to mang golekke pengguna sekitar. Ken maju mboten saken napa-napa kon nyawang Begawan Bisma. Rak mati. Apa iya, Kang? Ah nggih, mboten kaya mang coba mawon. Arjuna kula wonten paringan dawuh. Surak mawurahan menengker gumuruh kahananing perang ana ing Tegal Kurukasetra. Inggih. Campuring Sang Begawan Bisma ya Resi Dewa Brata. Pakusmana kasembatan gawe sarana gugure Kanjeng Hyang Seta. Lajeng wigatosipun Kanjeng Kaka Prabu Manggi ingkang raying Madukara kados pundi? Arjuna kula wonten paringan dawuh. Aku arep njaluk sak biyantumu oleh apa ora? Kula kedah sak biyantu kelawan para Pandhawa. Lho lha kowe iki perangane Pandhawa sih? Iki. Inggih. Lajeng menapa kula kedah maju wonten ing pabaratan campuh kelane Hyang Bisma? Ya mestine ngono. Mestine ngono aku mergo
aku arep njaluk sak biyantumu, Koko Prabu. Piye? Kanjeng Hyang Bisma menika sesembahan kula menika pepunden kula ingkang paring ilmu dumateng pun Arjuna. Menapa ugi badhe kelampahan ning atasipun kula menika wayahipun Kanjeng Hyang Bisma badhe mentala mejahi dumateng pepunden kula piyambak. Nek ngono kowe ora gelem lair lan batos kabedal dada kula kapundhuta manah kula mboten badhe sagah majeng wonten ing pabaratan. Werkudara gelem ora? Gak. Gak gelem? Gak. Arjuna ya wegah. Ih babar pisan kula mboten sagah. Ya nek pancen si Adi wegah, aku tak nyilih bojomu oleh ora? Mangger iki. Paduka mbok nek ngendika niku ngati-ati. Menika dipun pidhangetaken piyai kathah. Bojo kula nggih kagungan ningsun. Iya. Lho lah iya. Aku arep nyilih bojomu ki ora kok arep tak jak dolan kuwi ora. Lajeng badhe dipun menapakaken. Sri Kandi kon rene. Yayi Wara Sri Kandi. Iya, kon rene. Badhe wonten dawuh menapa? Mong kari mangkat semaya wae. Inggih Kakang Mas, ngapunten. Manutya yutama ngambararum sang kusuma Yayi Wara Sri Kandi kula wonten maring adhawa Kanjeng Koko Prabu nimbali kelane ingkang rayi pun Wara Sri Kandi. Iya. Wonten wigatos menapa wonten janur kudu kadingaren kula katimbalan swanten ngeso madu Kanjeng Koko Prabu. Senopati negara Ngamarata ora ana sing isa nandhing kadigdayane Resi Bisma. Kamangka karingkiyane Resi Bisma kuwi mung siji perkara, ya kuwi wanita, wedokan ya wong wedok. Lajeng marang Padu Kanjeng Prabu kados pundi? Kamangka ning negara Ngamarata kuwi ana wong wedok sing duweni pemantekan wani nekat sartane yen to pancen ana suwijining perkara kuwi luput mesti uga bakal diadili. Sing ora kejaba wanita kuwi mau mung Yayi Wara Sri Kandi. Lajeng kula kadhawan menapa? Yayi Sri Kandi tak patah madeg senopati madeg Suraninggra ning Tegal Kurukasetra. Kalahna kasorna kridane Kanjeng Hyang Resi Bisma. Ngopo kok menteleng tanpa kedhep? Nuwun sewu. Paduka menika nalaripun wonten pundi? Lho, aku wong tuwa kok nalar-nalarke ngono kuwi arepmu piye? Menika piyai putri. Lah iya wis ngerti nek Sri Kandi ki wedok, Sri Kandi lenang ya sengara dadi bojomu. Ora usah guyu kowe. Ora usah guyu. Ngopo? Kowe arep ora trima? Menapa pantes menika piyai putri badhe majeng wonten ing pabaratan? Arjuna wonten timbalan. Apa gek mbok kira wong wedok kuwi ora kena nyambut gawe ngono apa piye? Apa rumangsamu wong wedok terus ora dikaparengake maju ning pabaratan, ora entuk perang ngono apa piye? Coba gagasen. Pemimpin-pemimpin ning alam donya iki sing wedok kuwi ya ana akeh. Bupati kene kuwi cetha wedok, cetha putri. Bojomu arep maju perang kok ora tau keparengake. Niku rak bupati, senes senopati. Lho, prajurit wedok ya akeh. Coba gagasen.
nanging menapa pantes menika sanes garwa paduka Kanjeng Koko Prabu teka badhe dipun suwun majeng wonten ing pabaratan. Oh, berarti kowe ora ikhlas. Nek ngono kowe ora ikhlas bojomu digawa wong liya, ngono. Mboten kok ngaten. Kula menika mung nyuwun supados paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos ngejak dumateng pun Wara Sri Kandi. Nek ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu nekat badhe dawuh lan Yayi Wara Sri Kandi majeng wonten ing pabaratan, mengke Pandhawa mati sedaya. Kula pistol siji-siji. Rumangsamu apa kowe senengamu kok kaya ngono? Sri Kandi gelem apa ora? Iya menawi kula namung sendika ndedereke mawon. Jenengatanipun menika ingkang dados kewajibanipun ingkang rayipun Wara Sri Kandi. Aja ya diajeng aja. Jejantung ing atinipun Kakang ala batu-batu ben ora kira-kira. Kula menika namung badhe ngayahi gati lho pangeran. Kula menika mboten-mbotenipun menawi ngawon. Jenengatanipun Kanjeng Prabu Ndarawati sampun ngendika bilih karyanipun Resi Bisma menika manudya. Ya wis sakarepmu. Sakarepmu. Sesuk rampung perang ora sah mulih ning Madukara, tak balekke ning negara ing Pancala. Nesu. Anggep ya apa? Anggep ya kula mboten iso pados sing luwih bagus saking sampeyan apa pripun? Nek ngampus mengke kula pados sing luwih bagus, kula mboten angsal, kula baleni lho, pangeran. Anggep ya ming padha wae. Maju Sri Kandi, nyuwun pamit tambeng mengestu Koko Prabu. Oh yeah, oh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe klari rawang-wang Astungara sidam sekaring bawana langgeng. Lah kok dadi Pandhawa ngajokke Senopati, mongko Senopatine wong wedok, Senopatine manudya. Apa Pandhawa wis kentekan satriya, apa Pandhawa wis kentekan akal? Apa Pandhawa wis kentekan wong ampuh, apa pancen Pandhawa wis kentekan wong digdaya? Apa malah Pandhawa dhewe ora wani sartane ora kewagang? Nampa sing dadi kadigdayane Resi Bisma, bat-bat wong tuwa kan gunem tanpa guna. Ayo diwalik menyuruh meneh. Diwalik menyuruh meneh. Wela, edan-edan. Wong wedok kamangka omongane seru bengok-bengok. Ya pin. Nek omong aku seru suaraku bengak-bengok terus kowe ngopo? Lho. Karo wong tuwa babar pisan ora ngajeni. Nuwun sewu lho Penemban Bisma, nuwun sewu Kanjeng Eyang. Wonten ing madyaning perang Bratayuda mriku mboten gagas Subasita, ora gagas tata krama. Sing jeneng paprangan, sing jeneng pabaratan kuwi eneke mung menang apa kalah, mati apa mukti. Ya. Yen to pancen kuwi sing mbok karepake, yen to pancen Pandhawa wis padha kentekan nalar, kentekan akal. Tumuli dawuh karo Begawan Bisma. Utawa dawuh kelawan Wara Sri Kandi kon maju mungsuh Begawan Bisma ya ora apa-apa. Ora apa-apa tak ladeni sak watku sak betahku mungsuh kowe. Ya.
tuwa-tuwa tok mung kari karepe. Ora-orane iso suwe mung iso Sri Kandi, Pak Tobat. Walah bocah kok lingece. Ya. Ora bakal tak tinggal mundur sejangkah. Yen to durung gumlundung mestakaning Sang Begawan Bisma, Sri Kandi eneng kene bakal kato di sepira kadigdayane Resi Bisma mungsuh Wanodya ora bakal iso menang mungsuh wong lanang. Ya Ben. Yo, aske. Mati kan. Umruk Sang Senopati Agung nalika semanten wonten wujuding cahya saking dirgantara sumlorot nganti kaya ndaru tetarungan anenggih tansanis kejawi namung sukmaning Sang Dewi Amba garwaning Sang Resi Bisma dukunane putring Kasipura ingkang nulya methuk dumateng konduring Sang Dewa Brata nalika semanten giya manjing wonten angganing Sang Dewi Wara Sri Kandi nalika semanten Sang Dewi Wara Sri Kandi ingkang kaya-kaya wis pepes bayu kang tapis gumrekah duka yayah sinipi garwing Madukara. Si wong lanang kok wani ngantem karo wong wedok wani nyamah karo wong wedok batobat nganti aku kontal ora eling aku tiba ning kene biyo rumangsane apa ya Begawan Bisma aku nglepasake jemparing Kyai Pamungkas kowe ora sirna marga lah aja diundang Dewi Wara Sri Kandi Begawan Bisma Marata imbang yen padha-padha. Ayo.
Nadyan to Begawan Bisma ki wong tuwa, ora-orane kalah karo wong wadon. Mati aku. Mati aku. Mati aku. Mati aku. Nalika semanten Sirna Margalayu Sang Resi Bisma pusakaning Sang Dewara Srikandhi ngeneng ngener jajaning Sang Resi Bisma ya Dewabrata. Nalika semanten Sang Dewara Srikandhi ingkang supan sukmaning Sang Dewi Ambu satemah kaya-kaya wong kelangan koncatan malang kendali diri. Nalika semanten sukmaning Sang Dewi Ambu oncat saking raganing Sang Para Srikandhi metuk sukmaning Sang Dewabrata dupi oncat saking raganing Sang Dewara Srikandhi sukmaning Sang Dewi Ambu nglumpuk tanpa daya getun awit sedanipun ingkang eyang. Tobat Kanjeng ya. Kanjeng ya. Kula sampun damel surana gugur maduka Kanjeng Hyang Bisma kental kandha. Tobat. Desta temen ing atasipun kula mrika tansih wayah paduka piyambak. Teka kula wantun kados tumindak kados mekaten dhumateng paduka Kanjeng Hyang. Tobat. Kanjeng Hyang. Sewu-sewu kapatan kula nyuwun mangapunten Kanjeng Hyang mugi saged manjing wonten ing swarga loka Kanjeng Hyang.